Ini nggak harus seperti itu namanya, bikin pemakluman-pemakluman. Kalau memang Anda berbuat dosa, katakan dengan jujur, jangan aku dosa kok gitu. Saya memang masih berbuat dosa. Jangan membuat pemakluman-pemakluman. Yang menjadi persoalan ki apa? Kadang-kadang kita membuat dalil-dalil pemakluman. Lah, nggak, Gusti Allah ya maklum tau, wong aku sik proses kok gitu. Ya wes, sebagai lah nglakoni dosa yang nglakonono wae, ora usah gawe dalil pemakluman. Orang yang mengatakan perbuatan haram menjadi halal itu dosanya jauh lebih besar daripada mereka yang jujur atas perbuatannya. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu jelas dan yang haram itu jelas. Rabbil alamin, salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Pak RW, lho, ini menungsani di muka. Oh, ini nyedaki sing tuwa. Mbak-mbak warga Pasar Kembang, khususnya Sosrowijayan, dan teman-teman Laskar Jogja, Panglima dan kawan-kawan yang saya banggakan. Alhamdulillahirabbil alamin, setelah off hampir 2 bulan karena sakit, kita bisa bertemu kembali di tempat ini yang saya yakin walaupun pandangan orang jelek, setiap kali ada pengajian di tempat ini, insya Allah ini besok akan menjadi taman surga. Amin. Toh Rasulullah mengatakan, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Ketika kamu melintasi taman surga, berhentilah. Para sahabat bertanya, wa ma riyadil jannah, taman surga itu apa wahai Rasulullah? Hilaqud dzikri wa majalisul ilmi. Taman surga itu adalah majelis dzikir dan majelis ilmu. Kalau kemudian semua yang hadir, yang saya yakin kita semuanya punya kesalahan, punya dosa, punya khilaf. Tidak hanya sampean, saya juga. Tidak hanya Pak RW, saya barangkali lebih parah. Mong Pak RW konangan, aku rung konangan. Yo mong sering Pak RW. Ini dan termasuk mbak-mbaknya semuanya. Kalau atas izin Allah, atas ridha Allah, bisa jadi kemudian hinanya kita di dunia ini ketika kemudian datangnya jalan hidayah kepada kita. Mudah-mudahan mbak-mbaknya besok menjadi bidadari taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, yo nyuwun sewu, bidadari kira ono sing tuwa. Nom-nom, karena besok penghuni surga itu semuanya muda. Jadi yang laki-laki semuanya cakep kayak Nabi Yusuf, yang perempuan cantik kayak Siti Zulaikha. Jadi besok ning surga ki ra ono rupa ngene iki ora ono. Jan ora ono. Sing itu ayu-ayu kabeh dan ambune wangi kabeh. Wangi kabeh. Jadi kalau sekarang ambune rada kecut ora apa-apa lah. Sesuk di surga ki ayu kabeh, wangi kabeh. Karena di surga itu sudah tidak ada lagi yang kena mens. Baik menstruasi maupun mencret-mencret sudah tidak ada. Jadi mbak-mbak santai saja. Diniati dulu awal-awal, pelan-pelan sambil menunggu datangnya hidayah. Lah, hidayah tidak hanya kita tunggu, tapi juga kita kejar, kita cari. Karena apa? Karena kita selalu berusaha untuk dekat dengan Allah. Di tengah-tengah aktivitas kita yang menurut manusia itu jelek, tapi semuanya kembalikan penentu kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Karena apa yang namanya sakit, yang namanya apa itu tidak melihat ini orang beriman atau enggak, orang bertakwa apa enggak, ini banyak dosa apa enggak. Semuanya kalau satu kena, satu keras, semuanya merasakan. Contoh kemarin gempa bumi. Begitu gempa bumi seperti itu, mohon maaf yang merasakan siapa? Semuanya. Yang bermaksiat merasakan, yang sholat juga merasakan. Yang banyak dosa merasakan, yang enggak punya dosa juga merasakan. Semuanya kena. Semuanya kena. Lah artinya apa? Semua orang punya potensi berbuat jelek, tapi juga semua orang punya potensi berbuat baik. Semua orang punya potensi untuk dilaknat, tapi juga semua orang berpotensi untuk mendapatkan anugerah dan nikmat. Tinggal bagaimana kita menyikapinya. Makanya kemudian ketika saya sakit, ini menjadi sebuah kebahagiaan di dalam hati, walaupun sakit secara fisik. Kenapa? Karena begitu kita sakit, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Rontok dosanya enggak selama kita bersabar. Makanya malam hari ini saya akan berbicara soal ahlul afiyah dan ahlul musibah. Apa itu ahlul musibah? Apa itu ahlul afiyah? Jangan sampai kemudian ketika kita mengalami ujian hidup, mengalami cobaan hidup, kita mengatakan, "Kok aku nelongso banget, aku loro terus," dan lain sebagainya. Itu tidak boleh. Makanya begitu saya sakit, saya teringat dengan apa yang disampaikan, الصحة تاج على رؤوس المرء لا يراها إلا المرضى. Sakit itu mahkota di atas kepala seseorang yang tidak bisa melihatnya kecuali orang yang sakit. Jadi Anda itu merasa punya kepala kapan? Ketika kepala ini mumet ndase. Lah ora mumet ora tau krasa duwe ndas. Sing dipikir soalnya liyane, begitu kepalanya tidak pusing, sing dipikir liyane. Maka begitu Anda pusing baru kelingan duwe ndas. Oh, duwe ndas mumet iki kepenak. Duwe ndas ora mumet iki kepenak. Begitu Anda batuk baru kelingan duwe tenggorokan. Duwe cangkem. Begitu Anda pilek baru kelingan duwe irung. Lah ora sing dipikir mau peseke tok. Makanya mbak-mbaknya disyukuri saja deh. Saya itu kadang-kadang kalau lihat mbak-mbaknya itu kemudian ada yang operasi plastik, hidungnya disuntik solikin, saya itu sedih banget. Silikon itu sedih banget. Masa mengorbankan hidung hanya untuk solikin? Janganlah gitu. Wis disyukuri wae. Karena tidak semua yang hidungnya mancung itu mulia kok di hadapan Allah. Ini banyak biasa juga luar biasa, kacamatanya melorot terus. Sakit oke ya. Apa? Pas saiki malah mikir. Ngambung bojone mesti sok pepet kok. Lah terlalu mancung ora iso. Ngangen nih. Kenapa pesek itu ngangenin? Karena pesek itu adalah mancung yang tertunda. Terus wong pesek iso panjang umur. Aku kan ngirit. Aku mancung-mancung wah cepat mati. Aku kan boros. Kalau aku begini gede-gede. Salah kandungan begini ya. Nah, saya itu baru merasakan punya leher itu nikmat kapan? Ketika leher saya sekarang sakit ini. Jadi sakitnya itu, Pak RW, itu urat saraf leher belakang itu kejepit. Yaitu bedanya saya dengan Pak RW. Kalau saya yang kejepit itu adalah urat leher belakang, kalau Pak RW urat leher bagian bawah lagi itu. Kejepit terus malah. Insyaallah. Jadi apa? Rasa sakit kemudian yang diberikan oleh Allah kepada kita itu kadang-kadang justru apa? Bukan kadang-kadang, justru menjadi penggugur dosa. Maka kemudian banyak kita di dunia ini dikasih cobaan, dikasih ujian. Apapun bentuknya nanti akan saya sampaikan. Maka kemudian ketika saya sakit, saya tadinya nggak mau, Pak RW, mondok di rumah sakit. Isin aku, gondrong kok opnam. Wah, enak banget itu. Dunia ini gondrong kok opnam. Sama ya Panglima, gondrong apa tatoan kok nang ngarep Ka'bah nangis. Jos banget tapi tatoan nangis mimpi-mimpi itu. Bono nangis tak pikir kira kelingan dosa bono ora. Ora duwe duit gitu kok oleh-oleh sing ning omah, Pak. Kayak istri saya kalau sungkeman Lebaran itu mesti nangis, tak pikir kelingan dosa bono ora, sikile kepidak. Jadi begitu sakit betul-betul saya nikmati. Makanya ketika sakit 3 hari masih bertahan. Saya masih pengajian berangkat ke Ponorogo, Pak. Ponorogo sampai Ponorogo saya masih berangkat ke Madiun. Saya masih ngarapi pengantin baru karena kebetulan saya nikah, apa namanya, pengajian nasihat perkawinan. Karena saya kalau pengajian nasihat perkawinan itu senang. Pokoknya berkaitan dengan kawin, saya suruh nasihat itu senang. Apalagi suruh kawin sendiri. Wah. Neng yo kalah karo kijang dengan ada. Jadi begitu pulang dari Ponorogo sampai Wonogiri pingsan saya. Sudah nggak kuat nahan sakit. Sudah jatuh. Itu pun saya belum mau ke rumah sakit. Saya karena saya ingat dengan kiai saya dulu ketika tabrakan kepalanya bentet bahkan pecah, nggak mau dibawa ke rumah sakit. Ketika sang kiai ditanya, "Kiai, kenapa Anda tidak mau ke rumah sakit?" "Lebih baik saya mati di rumah ngurusi santri, ngurusi jamaah daripada saya mati di rumah sakit." Ini kan luar biasa. Maka saya tetap berangkat ngaji. Akhirnya karena dipaksa sama istri, sama anak-anak pondok dan lain sebagainya, saya terpaksa harus opnam di rumah sakit, Pak. Terpaksa harus opnam. Tapi betul-betul proses itu saya nikmati. Itu aku jadi kan bahwa saya itu juga manusia biasa, punya rasa sakit. Jangan sampai kemudian orang itu sehat terus, Mbak. Jadi siklus kehidupan itu kadang-kadang sehat, kadang-kadang sakit, lumrah. Makanya ketika sehat jangan pernah melupakan kamu besok akan sakit. Ketika sakit, percayalah pasti kamu akan sehat. Jadi ojo kemudian digawe loro hati gitu. Karena siklusnya pasti seperti itu. Lah wong loro ki ya insyaallah mari, lah mari ki ya insyaallah ya bakal loro. Lah wong lho, wong ki sing ora loro mung siji kok, Fir'aun. Fir'aun itu pernah makan sengilitan, marah-marah dia. Akhirnya apa? Tuhan langsung mengutus malaikat untuk merapikan giginya Fir'aun. Neng zaman sakmono rong ono kawat gigi. Masa ya Fir'aun nganggo kawat untu gigi gitu. Nah, sama malaikat langsung untune didandani. Yang tadinya rengat, yang tadinya bolong, yang tadinya rusak didandani sama malaikat. Lah, malaikat tanya sama Tuhan, "Tuhan, kenapa Fir'aun dimuliakan seperti itu?" Mosok ya Fir'aun ini nganggo Gusti Allah kok sengilitan. Lah ya aku tuh, Gusti Allah kok sengilitan. Fir'aun itu, mohon maaf, mangan sambel, sing mules ora wetenge, sambele Fir'aun nih padake. Kudanan sing pilek ora irunge, kudane. Padha karo Setia Novanto, nabrak tiang listrik, sing loro tiang listrik ya jos lho. Ndase mentol, sing salah bapakne padake. Padane umpamane kuwi kelon ning sarkem, sing meteng. Ah, kono nih ngeri banget. Lah, kalau kemudian kita hari ini kadang-kadang sakit, kadang-kadang sehat. Kemudian kadang-kadang senang, kadang-kadang susah. Kadang-kadang punya uang, kadang-kadang enggak. Kadang-kadang tamunya rame, kadang-kadang sepi. Lumrah. Kenapa? Karena kita manusia biasa. Jadi ya siklusnya seperti itu. Saya malah curiga itu loh, kalau orang itu punya uang terus itu, senang terus. Saben nembak cewek mesti kena. Wow, saben naksir tamu suwi-suwi langsung kena. Itu saya malah curiga. Senang terus, nggak pernah susah, duit-duit terus, nggak pernah nggak punya utang. Saya curiga. Kalau ada anak sarkem seperti itu, jangan-jangan malah cucunya Fir'aun. Gue medeni dong, gue nggak pernah tahu susah, putune Fir'aun. Ah, jos banget. Maka kemudian saya betul-betul nikmati itu, saya diingatkan kembali oleh Allah, "Miftah, kamu manusia biasa. So, kemanapun kamu pergi, sehebat apapun kamu menurut pandanganmu, kamu hanya manusia biasa." Yang menjadi persoalan kemudian adalah kita sering mendengar, "Aku manusia biasa kok, aku ki ra duwe apa-apa, aku ki wong hina, saya itu orang jelek, saya itu orang bosok, banyak dosa." Itu hanya mulutnya toh. Begitu dikatakan orang seperti itu, kita marah. Artinya apa? Yang ngomong itu hanya sekedar mulut kita, artinya enggak. Kita kan sering, "Wah, aku ini apa-apa, aku pancen elek, aku pancen bosok, aku ini pancen bajingan, banyak dosa." Tapi begitu orang lain ngarani kita bajingan, kita marah. Berarti apa? Bahasanya saja seperti, tapi hatinya nggak mencerminkan. Jadi kalau kita merasa bajingan, kalau kita merasa banyak dosa, dilokke wong ya ora hati, ngono lho. Wow, dasar lonte, ya meneng wae. Jangan kemudian, "Aku pancen wong elek kok," begitu dilokke wong kok lara hati. Itu berarti apa? Dia tidak menyadari bahwa dirinya itu jelek. Jadi ngomong elek iki sing ngomong elek mung cangkeme tok. Ngono nek dilokke wong, "Oh, dasar keple," ora apa-apa. Pancen keadaanku kaya ngene kok. "Dasar keple, alah kowe iki jajale cerewet." Gitu. Iya kan gitu, Pak Rudi kan sering begini, "Aku kan wong elek, aku kan wong bosok, aku kan wong hina." Mulut ketika kita ngomong sama orang lain seperti itu, tapi ketika orang lain ngenyek kita, kita sakit hati. Itu artinya apa? Yang menyadari bahwa kita itu busuk hanya mulut kita, hatinya orang. Begitu ana, "Oh, dasar keple," oh, loro hati langsung ngomong, "Cakek cangkeme regane pira, tak tukune sisan." Oh. Gue bilang ngomong boros sampai dhuwur, nggak bisa pesawat cangkemmu, wah. Terus kijan, mendalam, Grab batal terus nunggu bahasa. Ndelok karo bojo ditolak, wah wis tambah mumet jan Alex Sarkem tadi duit ninggal KTP. Jadi semuanya ini perlu kita syukuri bahwa ini bagian dari pendewasaan, bahwa ini bagian dari Allah, bagaimana cara Allah mendewasakan kita. Makanya semua keadaan ini yuk bareng-bareng kita syukuri. Maka ketika seorang kemudian diuji dengan masalah apapun di dunia ini, dia sakit hati, berarti dia belum paham atas apa yang menjadi keinginan Allah. Makanya apa? Ada ahlul afiyah, ada ahlul musibah. Duit-duit terus, ra tau susah, tandur ki yo panen terus, dodolan ki yo payu terus, nge-Grab ki yo oleh tamu terus, hotel ki yo tamune kebak terus. Mbak-mbaknya rasah tawa diparani wong, itu namanya ahlul afiyah. Pokoknya enak banget. Ini dunia. Tapi juga ada ahlul musibah. Kalau musibah itu, Pak, yo jadi yo ibadah, ya semuanya dilakukan, yo berdoa, yo ke masjid, yo melu pengajian, sarkem dan sebagainya. Tapi rezekinya seret, dodol angkringan ndelah nggone masalah. Ini yo ono. Ini ahlul musibah. Tetapi kita jangan kemudian sakit hati. Allah yang kemudian besok akan melihat di akhirat. Nanti kan saya ceritakan bagaimana kemudian ahlul afiyah itu akhirnya ngiri dengan ahlul musibah. Ahlul musibah itu pokoknya udah pada kepenak. Delala pekerjaan ya ora ono hasile, menobah malah salah. Ngene ya malah ora ono berkah dan lain sebagainya. Sehingga kemudian apa, orang-orang yang tidak bersabar ini loro hati. Aku ki sakjane salahku apa ta? Aku sing ibadah, aku wis salat, aku wis melu pengajian kok. Benar pengen gawe kerja kok ono masalah terus. Dia tidak belum kemudian tahu apa yang akan diberikan oleh Allah besok di akhirat. Maka kamu nyantai wae, Bro. Dalam melamar pekerjaan ditolak, lamar temon ditolak. Atau seneng karo cewek jipreke. Terserah apa. Jadi ingat, bagaimana kemudian orang yang apa namanya, tersugesti, mempunyai impian menjadi orang kaya. Ini ada orang ahli ibadah. Jadi cuma ini mandi banget. Istrinya bilang, "Mas, doa kamu minta sama Allah. Toh doa kamu itu kan mandi mustajab. Minta sama Allah supaya kita dikasih sama Allah." Akhirnya apa? Orang laki-laki itu kalau udah dipaksa sama istri biasanya leleh. Biasanya, mohon maaf, wong lanang itu, nyuwun sewu, kayak kiai itu, dia kuat. Kadang-kadang nggak kuat siapa? Istrinya. Istrinya. Istrinya kuat, yang nggak kuat siapa? Anaknya. Anak istrinya kuat, sing cerewet siapa? Cangkeme mertuane. Itu biasa. Loh, bener nggak, Bang? Iya, saudara cerewet orang tua. Mula bener ki jan mertuane dibatin wah. Jadi kadang-kadang ujian itu dari mana-mana. Akhirnya apa? Begitu istrinya, "Mas, kamu kan ahli ibadah, tuh mana mandi model Gusti Allah, gak ada sugih." Akhirnya apa, Mbak? Malam-malam kemudian menggelar sajadah, sholat tahajud berdoa, "Ya Allah, berikan saya sedikit saja kekayaan di dunia ini, ya Allah. Karena aku dan istriku sudah lama menderita dengan kemiskinan ini, ya Allah." Begitu selesai sholat tahajud, sholat hajat, turu ngimpi. Apa mimpinya? Dia masuk ke dalam surga dan dia dikasih istana yang sangat indah di dalam surga itu. Kemudian dia bertanya-tanya, "Itu omahe sapa kok apik banget?" Begitu berjalan, dia ketemu dengan malaikat penjaga istana itu. Ditanya malaikat, "Ini punya siapa?" "Ini adalah istanamu besok di surga." Begitu dia melihat dengan takjub istana itu, kemudian di salah satu sudut temboknya itu ada apa? Di situ ada tembok yang berlubang, batu batanya itu hilang satu. Padahal batu batanya terbuat dari emas berlian. Hilang siji. Dia tanya kepada malaikat, "Malaikat, ini bangunan indah, kenapa batu batanya terbuat dari emas itu hilang satu?" Apa jawaban malaikat? "Ketahuilah, wahai calon penghuni surga. Sebenarnya istana ini disediakan oleh Allah untukmu besok di surga. Kenapa lubang satu tidak ada batu batanya terbuat dari emas? Karena kurang sabarmu di dunia, sehingga Allah mengambilkan jatahmu di surga itu kemudian dikasih di dunia." Begitu terbangun, dia nangis, bengak-bengak sama istrinya. Langsung dia berdoa sama Allah, "Ya Allah, bilih mengatakan kulo kere mboten napa-napa, Gusti. Kulo kere mawon ra apa-apa." Jadi artinya apa? Kalau hari ini kemudian kalian diuji oleh Allah dengan kemiskinan, dengan kekurangan dan lain sebagainya. Saya yakin kok, saya pernah survei di mana-mana, di kafe, di tempat-tempat seperti ini. Alasan apa sih teman-teman itu bekerja di tempat-tempat seperti ini? Saya mengatakan begini, alasan apapun yang kalian gunakan untuk bekerja di Sarkem ini, jangan sampai kemudian Anda mengatakan begini, "Alah, aku ngene iki ya mesti Gusti Allah maklum." Jangan membuat pemakluman-pemakluman. Tapi cukup katakan, "Ya Allah, jen kula tasik dosa. Tapi saya yakin saya besok suatu saat akan bertobat. Ya Allah, kasih saya kesempatan untuk bertobat." Jangan membuat pemakluman. "Allah, aku ngombe ya maklum lah, yang Gusti Allah yang ngapura karo aku." Kan biasanya kita seperti itu. Wis ngene wae, nggih mabuk sing halal wae. Mau buka botol, bismillahirrahmanirrahim. Arep ngombe ngombe mabuk syariah pokoknya. Iya kan? Engko mabuk tambule kurma. Wah, jelas banget. Syariah pokoknya gitu. Mau ngombe donga dhisik, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Oh, begitu mabuk, afdalul mabuk bil jamaah. Wah, mabuk ki lah dhewe elek lah bareng-bareng apik. Wah. Begitu ngombe, alhamdulillah. Ya kuwi asu lah. Afdalul mabuk bil jamaah. Nanti kalau ada mabuk jamaah, nanti ada nanti ngelonte syariah. Wah. Mangkat ning Sarkem malam Jumat. Wah, nganggo sarung, nganggo baju koko, nganggo kopiah, nganggo serban. Wah, ketemu cewek Sarkem, "Assalamualaikum." Kan udah keren, "Assalamualaikum." Akhirnya tawar menawar jadi masuk kamar, "Dek, kita awali dengan membaca doa." Wah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan fi ma razaqtana. Ya Allah, jauhkanlah kami dari setan dan jauhkanlah setan dari kami. Oh, ora mungkin setan nyedak. Soalnya loro-loro wis kayak setan. Ya kan? Begitu rampung, "Dek, selesai. Yuk kita wudhu dulu ya." Matamu. Begitu pulang, "Terima kasih atas pelayanannya, Dek. Ini ada kotak infak." Kayak ilmu Kijan, sedekah itu ana loro, siji sedekah dari jariah, nomor loro sedekah gairah. Wow. Ini nggak harus seperti itu, namanya bikin pemakluman-pemakluman. Kalau memang Anda berbuat dosa, katakan dengan jujur, "Jangan aku dosa kok." Gitu. Saya memang masih berbuat dosa. Jangan membuat pemakluman-pemakluman. Yang menjadi persoalan ki apa? Kadang-kadang kita membuat dalil-dalil pemakluman. Lah, nggak, Gusti Allah ya maklum ta, wong aku sik proses kok gitu. Ya wis, kowe iki lak nglakoni dosa ya nglakonono wae, ora usah gawe dalil pemakluman. Orang yang mengatakan perbuatan haram menjadi halal itu dosanya jauh lebih besar daripada mereka yang jujur atas perbuatannya. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu jelas dan yang haram itu jelas. Yang halal nggak bisa jadi haram, yang haram nggak bisa jadi halal. Loh, itu Gus, katanya daging anjing, daging babi itu kalau nggak ada jadi halal. Bukan jadi halal. Kalau nggak ada makanan lain boleh untuk dimakan. Boleh untuk dimakan, bukan kemudian menjadi halal. Boleh. Kan begitu. Walah, aku mabuk kok, Gus. Tambune iki sing kena ya mung asu e. Wah, tapi lagi aku jenenge asu Gus, wedhus balap. Yo padha wae. Jadi jangan kemudian membuat pemahaman-pemahaman seperti itu. Kalau memang Anda masih gemar bermaksiat, ya sudah, katakan aku jangan maksiat kok. Tapi saya minta sama Allah supaya kemudian Allah suatu saat memberikan hidayahnya kepada saya. Jangan buat pemakluman tuh. Allah, aku yang ini Gusti Allah maklum lah, wong aku ngurusi anakku ning omah, aku ditinggal minggat bojoku, he. Aku ngurusi wong tuaku dan lain sebagainya. Nilai Gusti Allah ya maklum lah, titik-titik dan lain sebagainya. Itu dalil-dalil pemakluman yang tidak tepat. Katakan sama Allah, "Ya Allah, kula teng Sarkem niki berbuat dosa, ya Allah. Tolong ya Allah bimbing saya. Jangan jauhi saya, ya Allah, buka hati saya. Entah cepat atau lambat, ya Allah, pada akhirnya saya akan pergi dari tempat ini. Ya Allah, saya tahu barangkali uang saya kurang berkah, ya Allah. Barangkali bahkan tidak ada berkahnya sama sekali, ya Allah. Tapi aku mintakan kepadamu, ya Allah, minimal uang saya bisa ngumpul, ya Allah. Sehingga pada akhirnya saya bisa keluar dari tempat ini dan bekerja di tempat yang baru." Ning ngono kuwi dongane, "Ya Allah, aku wis bosen dadi PSK, ya Allah. Aku pengen ndang pensiun, pengen dadi apa? Germo mawon, ya Allah." Ya wis padha wae. Gitu. Oh yang ngono le gitu. Kalau emang kamu masih suka mabuk, ingat loh, saya tidak pernah ngurusi privasi orang. Kowe arep mabuk jungkir balik, apa pernah gue marah? Enggak. Karena hak asasi kalian mau mabuk, mau minum itu urusan kalian. Tapi yang kemudian yang tidak saya suka adalah kenapa saya sering meninggalkan grup di Malaysia Jogja. Karena apa? Mabuk diketok-ketok itu. Lah, pengen mabuk ya sudah, mabuk-mabuk dewe. Jangan kemudian kita bangga dengan perbuatan dosa itu. Kenapa saya katakan demikian? Perbuatan baik saja dibangga-banggakan tuh nggak boleh. Iki lho, wong sak Sarkem sing paling hebat aku. Pengajian jam 7 bengi, jam 3 aku wis teko. Oh, kok resik-resik. Oh, aku micek ning panggonan kono. Itu saja tidak boleh dibanggakan. Iki lho wong kaya aku, subuhan mesti aku tangi dhisik dhewe. Aku mesti sholat subuh di masjid. Itu perbuatan baik saja tidak boleh dibangga-banggakan. Aku sedekah iki wis tangan tengen menehi, tangan kiwa tak jak. Aku, oh, kan kalau dulu tangan kanan ngasih, tangan kiri tidak lihat. Sekarang tangan tengah ngasih, tangan kiri tak jak. Orang berbuat baik itu dibanggakan tidak boleh. Itu namanya ujub, itu namanya sombong, itu namanya riya, itu namanya sum'ah. Riya itu memperlihatkan amal, sum'ah itu memperdengarkan amal. Ujub itu sombong dengan apa yang dia lakukan. Jatuhnya ke takabur, nggak boleh. Apalagi orang berbuat maksiat. Wah, cah Laskar juga sing paling ngampuh aku. Ki jane mau ngombe sak botolnya mumet. Aku sak botol botolnya tak untal rapopo. Itu namanya apa? Bosok yang dibanggakan. Cah kae nglayani tamu loro dek, aku iki lho nglayani 10 tamu sing dek tamune. Jos banget tau gitu. Ora ono sing iso ngalahke aku. Kaya ngono kok diumuk-umukke. Hebatnya di mana tuh? Harusnya kan kemudian ini menjadi aib saya dengan Tuhan. Ini menjadi dosa pribadi saya dengan Tuhan. Jangan kemudian Anda pamer-pamerkan. Piye rezeki malam ini? Ya wes, alhamdulillah jek dina rezeki karo Gusti Allah. Piye? Oh, tamuku 8, Bro. Aku. Hebatnya di mana nih? Apakah dengan seperti itu menambah kemuliaan? Enggak. Apakah ketika kamu katakan saya ini ahli mabuk menjadi kebanggaan? Bangganya di mana? Kowe mabuk-mabuk, oh karaoke karaoke, yo bahasa kasar saya, kowe arep nglonte kuwi urusan-urusanmu. Tapi jangan dibangga-banggakan. Isin kita sama Allah. Minimal kalau kamu tidak malu sama saya, malu sama Allah. Mila delek-delek wae. Ngono lho, aku ndelek-delek kan aku yo ingin gitu loh. Ning ndelek-ndelek sing konangan ki yo ono gitu loh. Nguntal bakmi, wah terciduk. Ngono kuwi yo ono ngono kuwi. Wonge ya teko iki. Ya nyoting. Ya nyoting iki. Bajune ya ireng. Seragame ya neo. Apes gitu loh. Wis ndelik sik konangan. Ayo Wan, masuk aja, masuk aja, masuk aja. Jadi jangan pernah kemudian kita bangga dengan persoalan itu. Yuk masuk. Wis rasah salaman, kaya bodoh wae. Kok karo salaman. Mana ini, Pak? Sini, Pak. Salam. Wah, malah karyawan aku seneng. Kelasnya amar ma'ruf nyambi mungkar. Iya, Pak. Luar biasa. Wis salaman kono bae. Wah. Biasa. Tangane nguyuh ra cewek salaman bae. Wah, ini. Jadi begitu. Jadi kemudian apa yang perlu kita pahami? Jangan kemudian ketika kita diuji oleh Allah dengan berbagai nikmat yang gampang di dunia ini, cari uang gampang, senajan aku maksiat, alah duitku jauh kayak. Ini waspada. Ini yang namanya sanastadrijuhum, diistidraj sama Allah, dilulu sama Allah. Kamu jangan mengatakan, "Wah, aku kerja kaya ngene rezekiku akeh. Aku rasah ngibadah duitku lancar." Ini hati-hati, waspadalah, waspadalah. Begitu Allah murka, begitu Allah marah, mengambil kekayaan kamu begitu gampangnya. Maka selalu saya pesan kepada anak santri, sama anak-anak laskar, kalau ke pondok coba dilihat di apa namanya, di pagar makam itu utara pondok. Gus Miftah nulis apa di sana? Jalmo tan keno kiniro, ngatur tanpa ngreko, akon tanpa kondo. Kapan aku jadi wong apik? Itu slogan anak-anak pondok yang harus dipahami. Apa itu jalmo tan keno kiniro? Tan keno kiniro. Ustaz, dibaca ayatnya Qulillahumma. Sini, sini, sini. Ya. Enggak pakai ini biar dengaran. Enggak, sini enggak apa, biar kelihatan. Ini duda belum punya suami. Hafal Quran 30 juz. Wow, duren, duda keren. Oh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. Ini makna Qulillahumma itu apa? Jalmo tan kena kiniro. Eh, piye, Mbak? Salat bojo suarane apik ngono ki piye jar? Wah. Lah malah ora sampe cek tok ngono wae. Ayo, Dik, kelon ngaji dulu. Wah. Begitu ngaji wis micek tanpa Magel ya. Loh, kadang-kadang itu apa? Kadang-kadang itu alunan suara. Kenapa tuh orang-orang yang punya suara itu indah itu kemudian banyak disukai sama orang? Karena ini bisa membawa perasaan kita itu. Apa? Bodoh, rondo ning Sarkem ora mulih, krungu takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mesti nangis, apa meneh rondo anyaran. Wah. Mesti nangis. Makanya kalau saya ditanya, "Gus, saya pengen bangun pagi nggak pernah bisa bangun, caranya gimana?" Pasang alarm. Pasang alarm. Tapi pakai lagu. Lagunya apa? Begitu jam 4 pasang alarm dikasih lagu. Bila Izrail datang memanggil. Tangi. Oh, alarm suka teki. Wah, wis dadi. Awake banyu langit. Joget, joget, joget. Ngolah bila Israel datang memanggil tepratangi to le. Kae nganggo lagu dari Sulaiman kae lho. Orang kaya mati, orang miskin mati, modar wang. Sing duwe rental mati lah. Apa sampinge sing mrongos mati juga. Mati tangi lah subuhan. Ora apa-apa, Bro. Tanggoke mrongos bojone ayu ya, Bro. Sawan sampeyan jenenge sapa mrongos sapa jenenge? Reno. Reno iki urung kuliah nduk gelar S2 iki. Oh, MSc. Om mrongos sak cangkeme. Apa ngono ora apa-apa. Muga-muga Reno jenenge sok ayu. Amin. Amin ya Allah. Daripada mau tekan keloni wawan wae to. Wawan ngeloni Reno murah banget to. Berarti keloni tuh pakai Indomie lah. Sote. Nah, ini kayak kemarin ini. Oh, ini ujian lah. Saya mengatakan apa, orang berbuat dosa dia sudah lah, tapi jangan kemudian dilegalkan, kemudian dibangga-banggakan. Kayak kasus LGBT di Indonesia ya. Ya Allah, apa nggak ingat dengan apa kemudian yang ditimpakan oleh Allah kepada umatnya Nabi Lut? Kan begitu. Zina itu dosa, LGBT dosa banget. Ayo, jangan kemudian Anda mengatakan cinta itu tidak mengenal jenis kelamin. Wow, waton lanang aku di perasaan, oke, ya Allah. Sehingga sekarang apa mereka merasa menang di mana-mana. Wow, lanang karo lanang ora apa-apa. Ini kan bahaya banget itu. Kok sampai seperti itu loh baru di bangsa kita itu. Ini benar-benar terjadi gitu. Loh, saat dosa-dosanya orang kemudian laki-laki dengan perempuan atas nama cinta, dosa, zina dan sebagainya, itu kalah dosanya dibandingkan orang-orang yang suka sama jenis. Naudzubillah min dzalik. Ya Allah. Cinta itu tidak mengenal jenis kelamin. Terus ana meneh, cinta itu tidak mengenal homo sapien. Wow, jadi Pak Rudi ini gembrel kok seneng karo munyo ora. Bahaya jan itu lho ngene bicara. Sing bener iki jan iki rabi meneh. Wah, kuwi bener jan. Lamun disindar-sindir paling ra mulih ning omah ora apa-apa. Soalnya sing nyindir kuwi rong duwe jan. Aslinya pengen. Aslinya yo pengen. Aku yo heeh padahal. Terus piye? Ngempet lah padahal. Masa ya aku makannya sarkem dhewe. Wah, to mlebu kayak ra ketok nganggo masker, mboten ning kamar. Le, guse, pantesan gede. Alah ora sama bayangin do. Aku wingi takoni karo jamaah ning dalan, Gus, men kan gede awake, saiki awake cilik. Apa kuwi yo mengkeret matamu? Saya kemarin dicek di rumah sakit itu yang sakit cuma leher Pak RW, yang bawah semuanya normal. Kolesterol, asam urat, darah tinggi, jantung, kemudian ginjal, kemudian trigliserid, trombosit, darah muda, wah semuanya normal. Paling normal kata darah muda itu. Ngempet matamu. Jadi apa? Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Tuhan itu memberikan kemuliaan kepada siapapun yang dikehendaki, memberikan kekuasaan kepada siapapun yang dikehendaki. Jadi mohon maaf, tapi Tuhan juga mencabut kekuasaan dari siapapun yang dikehendaki. Kowe iki diwenehi duit Gusti Allah, Nduk. Mohon maaf, Allah mampu menjadikan orang miskin langsung kaya. Iso sak labah. Kere akhirnya duwe ingon-ingon wedhus sak oke-oke. Tapi akhirnya apa? Ketika dia miskin ingat Tuhan. Tetapi ketika dia kaya malah lupa dengan Tuhan, Bang. Kan bahaya. Ayo. Maka belum tentu kemiskinan itu buruk bagi kalian dan kekayaan itu baik bagi kalian. Allah akan memberikan kemuliaan bagi siapapun yang dan akan mencabutnya dari siapapun yang dikehendaki. Itulah jalmo tan kena kulo. Allah mampu menjadikan miskin menjadi kaya saklaba, dan Allah mampu menjadikan orang kaya menjadi terhina. Siapa? Qarun. Allah mampu menjadikan raja menjadi terhina. Siapa? Fir'aun. Dan Allah juga mampu menjadikan orang biasa menjadi raja di raja. Siapa? Dawud alaihissalam. Tukang ngarit nih, melintang dasi Jalut mati dadi raja. Kan keren. Iso wae Reno iso dadi raja ya iso wae. Lah guyu lah Papua coba kae HB 10 kayak ngarso dalem iki iso ngarso luar iso wae. Kraton Jowo. Wong Kraton Jowo itu. Kalau Gusti Hadi itu KGB Kanjeng Gusti Pangeran Haryo, Reno KSM. Kiai singgol modot. Wawan KRT, Kanjeng Raden Tenge. Ijan yo KPRT, keparat. Allah mampu. Jangankan yang kelihatan sepele, yang maha dahsyat pun Allah mampu. Bahkan Allah mampu menjadikan orang mati hidup kembali. Enteng bagi Allah. Dibakar nggak terasa panas. Seperti Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud. Enteng. Masuk ke perut ikan tidak mati. Contohnya siapa? Nabi Yunus. Allah mampu. Bahkan kita lihat juga dalam Al-Quran bagaimana seorang perempuan ting-ting, perawan, nggak pernah pacaran, ora disenggol karo wong lanang, urung tau rabi, iso meteng. Sopo? Maryam. Tapi ingat, besok ibu-ibu kalau punya anak, ojo ngomong, "Gus, anakku kaya Maryam." Wah, ngopo ora duwe bojo meteng? Kuwi ra kaya Maryam, tapi diuntal wawan. Kaya ngono, kaya Maryam. Kuwi diuntal codot. Wah, sekarang itu codot rawan nih pada. Kayak saya ada tamu dari Jakarta, "Pak Kiai, tolong anak saya dicarikan suami." "Lo kok bisa hamil duluan?" Masya Allah. "Lo kok carikan suami kenapa?" "Ya soal yang menghamili siapa? Nggak tahu, Pak Kiai, tolong Pak Kiai tanya sendiri." "Dek, wis sing metengi sapa?" "Mboten ngertos, Gus." "Lah, kok ora ngerti piye?" "Lah, pun rame-rame ya." Jadi ternyata atas nama Salome, satu lubang rame-rame. Akhirnya apa? "Sekarang maunya gimana? Tolong Pak Kiai carikan suami. Nanti nggak usah cari pekerjaan saya kasih, nggak usah beli mobil saya kasih, saya orang kaya. Asalkan anak saya punya suami." Saya jawab, "Ya angel, Bu, mun meteng ya kan golek bojo." Malah jawabannya apa, Mbak? "Lah, mboten enten sing purun, nggih pun kagem Gus Miftah mawon." Wah. Bajingan. Mas Yus, kiai diwenehi bekasnya codot itu ya. Emangnya aku cowok apa? Jadi ya. Jadi yo gelembang. Ngerti tak tawaki Reno. Reno jangankan ngono, tuwa gelem kok Reno. Jadi apa? Allah mampu semuanya loh. Maka kemudian ketika kita keadaannya sudah dan sebagainya, ingat, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun. Allah mau menjadikan kalian bidadari surga dengan mengatakan kun fayakun. Tetapi kenapa Allah tidak melakukan itu hari ini? Karena Allah menguji kalian. Ada nggak niat kalian untuk menjadi jalan hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka saya berharap siapapun di antara kalian yang ahli maksiat, termasuk saya, termasuk mbak-mbak PSK, mbak-mbak WTS, jangan mengatakan saya pengen jadi WTS selama-lamanya. Jangan pernah punya cita-cita saya pengen jadi PSK selama-lamanya. Saya yakin sejelek-jelek kalian tidak mungkin punya cita-cita seperti itu. Kan nggak mungkin. "Oh, aku cita-cita apa, Mbak?" "Aku pengen jadi lonte selawase ning Sarkem." Nggak mungkin lah. Kalau toh kemudian mbaknya mau, tamu nih sing megah. Tamu tenang kelompok sing doyan sapa gitu lho. Tenang sur kadut mul, oh, surung katut dudut mulur. Nggak mungkin loh. Jangan kemudian menjadi punya cita-cita pengen jadi ahli maksiat selama-lamanya. Maka saya mengatakan jalmo tan keno kiniro, ngatur tanpa ngreko. Allah itu kalau ngatur tanpa ngreko iso. Artinya apa? Wong urip ki rasah kakean ngatur, soalnya apa? Wis ana sing ngatur. Sing ngatur sapa? Allah. Maka kenapa Rasulullah mengatakan amarani rabbi an uktsira qala la haula wala quwata illa billah. Tuhanku memerintahkan kepadaku untuk memperbanyak membaca kalimat la haula wala quwata illa billah. Karena apa? Sesungguhnya malam ini kita bisa pengajian di sini bukan karena kita orang baik, tapi karena kita dimampukan oleh Allah untuk hadir di tempat ini. Kancamu kuwi sing ra teko kuwi. Kenapa? Karena tidak dimampukan oleh Allah. Sakjane ya krungu pengumuman sesuk pengajian, endelah udan. Udan ini hanya sebagian kecil ujian dari Allah. Ayo, lebih baik kita berbasah-basah di dunia daripada besok kepanasan di akhirat. Kayak saya di luar mengatakan, "Ayo kamu berjilbab," orang-orang luar sana. Mereka mengatakan apa? "Moh, jilbaban saya gerah, saya panas." Eh, panasmu saya kira mau apa-apa dibandingkan besok panas di akhirat. Saya ini buka-bukaan ben ISIS. Sesuk ISISmu di dunia tidak ada apa-apanya dengan panasnya di akhirat. Kowe saiki karo SMS, karepmu. Apa kowe SMS? Sini metu sedidik, karepmu, bokong-bokongmu dhewe kok. Kan begitu. Kalau kemudian pengajian seperti ini, "Ayo esok pengajian." Nggih, Pak RW udah mengumumkan dengan maksimal. Panglima melalui provos sudah woro-woro dan lain sebagainya. Hanya gara-gara hujan kalian sambat. Mohon maaf. Yauma la dzilla illa dzilluh, satu hari tidak ada perlindungan kecuali dari Allah. Baru di situ kita merasakan. Oh, aku ki saiki dilindungi karo Gusti Allah gara-gara pengajian yang Sarkem, walaupun hujan saya berangkat dari Bantul, dari Sleman. Kita akan merasakan itu. Tapi begitu kita dikasih kenikmatan seperti ini, wis dikei woro-woro pengajian, diajak menghadiri taman surga. Tidak berangkat gara-gara hanya sedikit ujian dari Allah berupa hujan. Sing diandalke iki apa meneh, Nduk? Jadi kalau kemudian yang datang sedikit seperti ini, sedih itu bukan karena apa? Mesake kanca-kancamu sing ra teko. Diwenehi slamet ora gelem. Iki ki dalane peteng, diwenehi senter ora gelem, piye jan? Wes kebuangan to. Ini ruangan kita itu gelap, dikasih lampu kok malah sambat. Wetengmu ki ngeleh, iki diwenehi pangan kok malah sambat. Sikilmu ki lara, tak wenehi teken kok ora gelem mangkat. Iki lak wong lara. Apa kae? Oh, tak pikir seramangan ngejak gelut. Ya ora apa-apa. Yo kan yo. Ngomong suwe ra ketemu wong kan yo. Ngomong butuh olahraga jenenge Mang Lima. Ya lah, kaya bahasane wong iki kita mau pegel. Kan begitu. Jadi pengajian ini apa? Mohon maaf, tidak ada punya kepentingan. Pak RW pun nggak punya kepentingan. Pak RW ini. Pak RW kepentingannya apa toh? Apa bar pengajian ini Pak RW oleh gratisan. Mbok aku melu. Kan bukan itu kepentingannya. Pengajian ini saya ibaratkan, ini orang kelaparan, dengan pengajian dikasih makan. Ini orang buta, kegelapan, di tengah-tengah kegelapan dikasih senter. Ini orang nggak bisa jalan dikasih tongkat. Ini orang telanjang dikasih baju. Artinya apa? Yang butuh baju itu yang telanjang, bukan yang ngasih baju. Kalau Anda nggak bisa jalan dikasih tongkat, yang butuh tongkat itu kamu yang nggak bisa jalan, bukan mereka yang ngasih tongkat. Kalau kamu kelaparan, yang butuh makan itu kamu, bukan mereka yang ngasih makan. Kok udan tidak alasan loh? Ya Allah. Di situ saya ngelus dodo. Dodo nih mbak-mbak Sarkem, ya Allah. Ora tau lho aku, ayo mbok digawa ning mbok digawa ning Bethesda. Ora ono, engko di ronsen. Oh, tangane Gus Miftah ora ono. Lak propos untune ketinggalan. Jadi gitu dong. Allah kalau membuat kaya, membuat mulia gampang, tetapi Allah juga gampang menghinakan kita. Maka ngatur tanpa ngreko, akon tanpa kondo. Maka di mana-mana saya tulis, do, tolong di HP kamu, di kamar kamu, di buku kamu, kamu tulis kapan aku jadi wong apik ya Allah. Itu tiap hari saya baca, bahkan tak gawe wiritan. Ya Allah, kapan aku jadi wong apik, kapan aku jadi wong apik. Karena apa? Ini bahasa motivasi. Kowe ngono, tulisan ning hatimu, kapan aku jadi wong apik ya Allah, kapan aku jadi wong apik. Ini kan permintaan sama Allah. Permintaan sama Allah, kapan aku jadi wong apik ya Allah. Masih ingat dulu yang sering saya sampaikan? Yuk diulangi bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Rumuse urip, slamet donyone lan slamet akhirate. Aja neko-neko, aja leno, aja nakal. Kabeh kuwi munduh wae pakarti. Becik ketilik, becik ketitik, ala ketara. Laku utama nguntungake wong liya. Kapan aku dadi wong apik? Kapan aku dadi wong apik? Kapan aku dadi wong apik? Ini minta sama Allah. Jadi sindiran kepada kita itu. Untuk motivasi, tulis ning kamarmu, kapan aku dadi wong apik? Tulis ning HP-mu. Status Facebookmu. Ora mau nulis yang penting-penting tok. Wah, malam Minggu kok mung dhewean. Pahit, pahit. Kaya awan mah aku tuku pare sekilo dihapusi karo aku. Sekilo kok pahit kabeh. Ya lumrah. Nasibmu pahit, lah wong kelakuanmu ya pahit kok arep ngopo gitu. Iya kan? Banyak sekali-kali dimanfaatkan. Sekali-kali anak-anak secara Jogja bikin status di Facebook, di P, di WA dan sebagainya. Kapan aku jadi wong apik? Minimal sehari diingatkan, kapan aku jadi wong apik? Ini kan motivasi tuh kan. Saya itu bener Bang Mas, setelah kematian Mas Bugiarso, cucunya Jenderal Sudirman, setiap mau tidur itu saya ketakutan. Saya dulu nggak pernah punya rasa takut apapun. Saya kenal merasanya apa? Mas Bugiarso itu ya Allah, sehat walafiat, nggak punya penyakit apa-apa. Masih makan rawon, masih nonton bioskop sebelumnya, siangnya masih sholat id. Tahu-tahu malam ketika masuk kamar tanpa ada penyakit sedikit pun, masuk kamar tahu-tahu. Saya itu begitu mau mati itu gara-gara mati meninggalnya itu karena mau tidur itu. Saya kalau mau tidur sekarang, ya Allah. Saya nggak takut mati, tapi saya takut bagaimana saya mati. Lah, mati ki mesti. Tapi yang perlu kita siapkan adalah bagaimana kita mati. Aku sakit tenan, Bros. Aku begitu mau tidur itu kadang-kadang gak bisa merem-merem tuh gara-gara ingat teman saya Mas Budi ini. Apalagi kalau kemudian delalah itu krungu lagu kelayung-layung itu, ya Allah. Maka saya tulis, yuk, kapan aku jadi wong apik, ya Allah, kapan aku jadi wong apik. Oh, kamu jangan mengatakan begini. Alah Gus, engko aku lak nulis gue malah rasa kerja kepiye, Gus? Berarti itu hidayah dari Allah. Kudu mbok syukuri. Ngono ngono malah wedi, engko gak malah ngedrop ra kerja. Lah, kudune mbok syukuri to. Engko aku nulis kapan aku dadi wong apik, ana tamu, mboten mawon. Pengen dadi wong apik. Kula mun ngedrop niki. Berarti itu jalan hidayah, berarti hatimu ki jek apik. Ngono kuwi. Malah wedi iki lho, iki piye ta iki aku? Ya dadi wong apik nek sareke malah bengok-bengok mentang-mentang Maulid Nabi, ngono tamu teko, "Mari Mbak, bersama saya. Sallu ala Nabi Muhammad." Ora kudu ngono kuwi. Engko ning tamu diberi lebih karo tamune, "Monggo, Dik." Allahu Akbar. Tapuk cangkemmu karo tamu. Begitu kamu menulis kapan aku dadi wong apik, kok hatimu gerek ngono ki, Nduk. Itulah hidayah dari Allah. Maka hati kita itu kadang-kadang nyambung, Nduk, dengan Allah, kadang-kadang tidak. Kadang-kadang nyambung juga, begitu kita kapan aku dadi wong apik, moro-moro nangis, air mata turun. Itulah hati kita connect dengan Allah. Frekuensinya pas, Bro. Karena banyak orang yang pengen nangis gara-gara punya dosa tidak bisa nangis. Saya itu pernah sholat tahajud di masjid. Pengen nangis, ora iso nangis. Kelingan dosa ora kelingan, ora iso nangis. Akhirnya saya nyedaki wong nangis, men ketularan nangis, tetep ora iso nangis. Akhirnya apa? Malam ke-27 Ramadan saya akhirnya iso nangis. Kenapa saya nangis? Apakah karena saya ingat dosa? Enggak. Apakah karena mendengar orang menangis? Enggak. Lah, kenapa Gus minta menangis? Saya nangis gara-gara saya tidak bisa menangis. Jadi nangis ini mergo ora iso nangis. Walah Gusti, nangis ora iso iku piye gitu. Akhirnya malah iso nangis kok. Maka begitu kamu dengar ngaji kayak Pak Bagai, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, tahu-tahu nangis. Itu hidayahnya Allah. Disyukuri. Karena begitu banyak orang yang tidak bisa menangis gara-gara dosanya. Benar ya? Kita itu kan aneh. Lah, duwe dosa iki kan ora iso nangis. Begitu setoran rentang ora mlebu-mlebu, nangis. Ho'oh. Begitu mau breaknya belandangnya wah masuk. Tukang elek. Contohan, contoh. Aku tak perlu orang apa tuh? Oke. Oke, mantap. Maka ketika kita bersabar, fasobrun jamil, maka kesabaran itu adalah yang terbaik menurut Allah. No, maka begitu di akhirat nanti ini ahli afiyah, ini ahlul musibah. Ahlul afiyah itu tadi apa? Yang di dunia dia enak terus, duit-duit terus, senang terus. Ahlul musibah yang diuji oleh Allah, ngelamar pekerjaan ora oleh, pekerjaan malah di PHK, rezekine mandek, gawe angkringan diusir, nggone ra iso, izine ra mudhun, ngelamar cewek ya ditolak umpamane. Lah, kowe wis payu, Bro. Wis payu. Yes. Jadi gempa bumi kemarin gara-gara dia sebenarnya. Iya kan? Begitu di akhirat kita akan dihisab. Yang dihisab duluan yang mana? Yang ahlul musibah. Begitu ahlul musibah dihisab, oh sob, kata Allah. Hisab dia, kata Allah. Begitu dihisab oleh malaikat secara cepat, set, tanya sama Allah, bagaimana hasil hisabnya itu, wahai malaikat, atas ahlul musibah? Malaikat menjawab, Tuhan, dosanya entek, dosanya mung garek titik, gari pahala tok. Kenapa? Karena dia bersabar atas musibah, atas ujian yang kau berikan ketika di dunia. Sabar, cepet hisabnya, Bro. Dan Allah mengatakan, Uktuha bisalasin, uktuhu bisalasin, berikan kepada dia tiga hal. Yang pertama apa? Afiah, kekuatan. Kenapa? Karena di dunia dia tidak menjadi afiah, balasan di dunia dulu. Karena di dunia dia tidak kita kasih afiah. Dikasih oleh Allah afiah, kebaikan di akhirat. Kemudian yang kedua apa? Khairan, kasih dia kebaikan. Apa itu? Surga baginya. Dan yang ketiga apa? Mangzilah. Mangzilah ini adalah surga yang sangat tinggi. Yang tidak diberikan hanya karena umroh, yang tidak diberikan oleh Allah hanya karena haji, tidak diberikan oleh Allah karena sedekah, tapi diberikan oleh Allah kepada mereka yang bersabar ketika diuji kemiskinan, diuji kesusahan oleh Allah ketika di dunia, oleh manzilah. Kuwi dhuwur dhewe surgane. Begitu yang kedua, ahlul afiyah dihisab oleh Allah. Melihat ahlul musibah ini naik ke dalam surga yang paling tinggi, dia ndangak seperti ini. Ya Allah, sebelum dihisab dia mengatakan sama malaikat, sama Allah, "Ya Allah, kalau diizinkan, mbok aku tak balik ning dunia meneh, ya Allah. Aku diwenehi musibah, diwenehi susah, diwenehi sing luwih berlipat ganda. Bahkan badan saya, daging saya dipotong-potong, saya rela, ya Allah, untuk mendapatkan kedudukan yang tinggi itu, ya Allah." Nyesel dia. Jadi jangan berbangga dulu kalau hari ini rezekimu banyak. Jangan berbangga dulu kalau hari ini kamu sehat terus, duit-duit terus, dimudahkan oleh Allah. Dan jangan susah bagi kamu hari ini yang kemudian gak punya pekerjaan, gak punya penghasilan, diuji dengan bayar anak SPP yang seret, umpamane, diuji dengan istri yang nakal, diuji dengan apapun. Kalau ujianmu ki enteng kok, Cek. Paling sih mau pikir ki piye carane bayar angsuran ben bulan. Senajan to ngapusi buse yo ora apa-apa, Cek. Aku mau ngapusi ki seneng kok, Cek. Ora apa-apa. Kadang-kadang diuji oleh Allah, listriknya mati, ora apa-apa, Pak. Omahe banjir, ora apa-apa. Ini besok kita akan dikasih tiga hal oleh Allah. Satu dikasih afiat, dua dikasih kebaikan, tiga dikasih manzilah, surga yang sangat tinggi. Amin. Maka tidak ada kemudian alasan kita itu susah kemudian kita jadi orang nakal. Begitu kita susah dengan keadaan ekonomi seperti itu, wes aku tak mabuk, men ilang masalahku. Siapa sekarang yang bisa mendeklir, yang bisa mengatakan mabuk ki ngilangi masalah? Ayo tak takon, mabuk kuwi nambah masalah apa buat masalah? Tambah. Nambah masalah. Ayo, Harus separuh. Ayo, saya gini. Wawan mobilnya gelandangi wong. Aku mendasi, aku tak mabuk. Apa begitu rampung mabuk mobilmu balik? Oh, ora, Wan. Malah sok entekan meneh, entekan botol. Lah kok entekan pegel-pegel lebih mau bagian. Tambah masalah, Wan. Bila kowe bener ngurusi ini, Wan. Bener kowe. Merosot ora apa-apa. Tidak ada rotan akar menjadi. Nggak ada yang bisa menjamin. Maka disinilah kita diuji kesabaran oleh Allah. Begitu, Pak, ya. Jangan kemudian ujian kesulitan ekonomi ini kita menjadikan kita jauh dari Allah. Maka berulang kali saya ditanya, "Gus, apakah sabar itu ada batasnya?" Ora ono. Sabar ki ra duwe wates. Soalnya sing duwe wates ngukur Bagaimana cara setan mendatangi kita? Dalam surat Al-A'raf ayat 17 Allah mengatakan apa? Summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Setan itu mendatangi kita dari semua penjuru. Dari depan, dari belakang, dari kiwa, dari tengen. Itu dari depan awake dhewe kuat. Dalam ujian ini saka anak, saka bojo, saka sedulur, saka kanca. Karena apa, Pak ya? Ujian ini diuji dari semua pihak. Arep makan ngaji wis siap-siap, ndelok udan ora makan. Arep makan ngaji wis siap ora udan, ndelok baju sing pengen dipakai ilang, ora sida makan. Arep ngaji sekolah ora udan, siap wis dandan ayu, ndelok tamune teko ora sida. Asu. Ya Allah, no. Ini barangkali teman-teman yang ada di Facebook, iki Gusti kok kan misah-misuh wae. Iki duniaku ya kaya ngene kok. Aku lak mau ngomong halus kok malah wong ngene kira iso nampa. Maka ini barangkali yang ngomong ini cangkem ning Facebook di dunia itu, wah ngaji kok cangkem misuh-misuh. Kowe rene yo ben ngerti kene iki kaya ngopo. Aku yo iso kok pengajian para rawuh ingkang minulya dalu menika kula panjenengan sami ngawontenaken pengaosan ingkang dipun sepuhi kaliyan Bapak RW supados kula panjenengan sami pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi menika monggo sesarengan pengajian dalu menika dipun buka kanthi waosan suratul Fatihah. Ya iso wae aku mung kaya ngono. Nek begitu aku ngomong kaya ngono mbak paling Maka dikatakan khatibun nas bi qadri ukulihim. Berbicara dengan manusia sesuai dengan kemampuan akalnya, sesuai dengan kondisi ini. Orang kalau aku ngisor hatimu ya rasa nonton Facebookku ya rampung kok. Ayo cangkem-cangkem dhewe ngompok. Wong yo kanca kowe blok-blok kaya ngene kok iki ketoke ya. Bro. Iki jan iki to. Tangane iki wong nganu mlebu rumah sakit. Tangane sing ngantemi, Mas. Sabar ya. Karena memang kondisi ekonomi kita baru seperti ini. Wis yakin lah. Gus Tau selalu berpesan, yen ono poso niki mesti ono bedone. Saya selalu bilang, kenapa orang berpuasa itu harus bersabar? Karena orang berpuasa itu yakin adzan maghrib pasti datang. Yakin. Mau kapan maghrib aku yakin. Kaya awake dhewe saiki diuji kaya ngene iki. Selama kemudian kita bisa memahami apapun yang diinginkan oleh Allah, yakin kok. Sesuk bodone kita katakan. Hari ini yang kalian susah atas pekerjaan, yakin. Satu saat Allah akan memuliakan kita. Kalau mungkin Allah belum memuliakan kita di dunia, Allah akan memberikan afiat besok di akhirat. Amin ya Allah. Dok, itu yang ceritanya ya. Ya Allah, kapan aku jadi wong apik ya Allah? Ya Allah, kapan aku jadi wong apik ya Allah? Jaluk sama. Wiridnya itu saja pokoknya. Kapan aku jadi wong apik ya Allah? Kapan aku jadi wong apik ya Allah? Kapan aku jadi wong apik ya Allah? Begitu hati kita krek. Kadang-kadang ada loh orang wirid bengok-bengok kalau pakai mujahadah apa itu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi blas ora nyambung lagi karo Pangeran. La ilaha illallah, rentalan itu semuanya apa? La ilaha illallah, gerakku serane sepi. La ilaha illallah, kayak aku baru disusuki. Wah. Tapi kadang-kadang ada orang di tengah-tengah kemaksiatan, di tengah-tengah dugem, di tengah-tengah orang penuh berlimang dosa, tahu-tahu ya Allah, madeg gitu. Pernah nggak seperti itu mengalami? Ya, pernah, Gus. Nyambung hati ini karo Gusti Allah. Sing bengok-bengok orang mesti. Saya tuh sering waktu dulu ketika menangani anak-anak kafe, begitu saya masuk ke rumah lagu anak-anak kafe, cok cuk cok cuk cok cuk, hatiku rata deg, ya Allah, sak nikmat-nikmat lungguh ning kene iki ternyata lebih nikmat ketika aku duduk menghadapmu di masjid, ya Allah. Begitu. Coba lah keindahannya kemudian Anda di sini kemudian dapat suami yang baik, dibawa pulang ke rumahnya. Masya Allah, hidayah dari Allah. Yang di ke malam-malam bangun mabuk, di ke malam-malam bangun bermaksiat, besok ketika punya suami jam 2 malam dibangunkan sama suaminya. Ayo Dek, gelas sajadah. Loh, kan mau ngurus sholat tahajud. Judulnya jelas tapi di bawah mihrab cinta. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bidadarinya di samping istrinya. Rampung tahajud adalah sing lanang songat. Wedok langsung matur, "Mas, untone pun siap." Iya banget. Sing lanang maune wirite kapan aku dadi wong apik, kapan aku dadi wong apik, gara-gara bojone ngomong "Mas, untone pun siap." Langsung ganti lagune Tul Jae. Tul ora penak. Tul krasa enak sing ditutul jangan. Yuk, ngomong ini masih bawa-bawa Maulid Nabi. Saya ajak semuanya untuk dekat dengan Allah, dengan Rasulullah. Ya Allah, kalau kemudian saya banyak maksiatnya, jadikan rasa cintaku ini kepada Rasulullah, ya Allah, menjadi salah satu pelipur laraku besok di akhirat, ya Allah. Menjadi satu obatku besok di akhirat, ya Allah. Dari sekian banyak kemaksiatan yang aku lakukan, ya Allah. Ini mudah-mudahan mendapatkan ridhomu, ya Allah. Dengan cintaku kepada Rasulullah, ya Allah, mudah-mudahan menjadi wasilah bagiku untuk mendapatkan syafaat. Maka saya bilang, ya sudahlah, perbanyak sholawat di tengah-tengah kesibukan kalian sambil dandan make up, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nunggu tamu yo ora apa-apa to, ning syukur ati dhewe, sallallahu ala Muhammad. Ini rasa bunga-bunga tengah sarkap. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya tamumu tak obat entek apa ya. Ya alon-alon bae Bapak Sarkem. Sallallahu ala Muhammad. Boleh nggak, Gus? Boleh, siapa yang melarang? Boleh. Lah aku ora hafal iku sallallahu ala Muhammad. Ya wis disingkat wae. Mo no. Kebuangan mo no mo. Bojo galake apa? Bojo galake apa? Lagu sak karaoke sak rume apal kabeh. Mosok wong sallallahu ala Muhammad ora hafal. Kebangetan lho. Lagu apa ngerti kok, suka tapi banyu langit, bojo galak, kimcil kepolen, kelingan mantan. Wah, kabeh iso. Mosok mau ngono jale sallallahu. Kadang karo kowe Pak Motor mulai sallallahu. Kapan aku jadi sallallahu. Besok begitu kamu pulang ke rumah anakmu, ya Allah, aku pengen dijajahi Gus Miftah soal sholawat, ya Allah, muga-muga anakku lah soleh, sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau anakku turu cekel sirah, ya Allah, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Oke, soleh lah, jangan. Anakmu yang sampai tonggomu soleh. Sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Bojone yang ngono, ya Allah, muga-muga bojoku ra cerewet, ya Allah, sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, cangkem, sallallahu alaihi wasallam. Wong ya ora usah gawe-gawe, ngono begitu anu tamumu turu, ya Allah, muga-muga tipe akeh sallallahu. Malah biaya. Digaduh. Gaduh. Asal didik gara-gara sholawat aku ketinggalan duit. Ana nang KTP deh. Propos lo. Kayak propos. Aku tak mau nangis kok. Ya, kita baca sholawat ya. Enaknya sholawat apa ya, Ustaz? Jadi aku pengen anak-anak baca Robi Fangfakna itu, dan oleh berkait Kanjeng Nabi. Apa nanti? Boten. Berapa? Oh, pokoknya wawan, wah. Ini Fatihah lulus. Penting kalian baca sholawat. Baca sholawat. Insyaallah. Aneh, sholawat kita yang supaya kita ingat dengan Allah. Sholawat orang pondok aja. Malam Jumat ahli kubur buka lawang, jaluk kiriman saayat songko Al-Qur'an, nanging wong donya ora gelem angirimi, ahli kubur padha nangis brebes mili. Yuk sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Kula sowan, kula sowan nang pangeran, kula miji tanpa rencang, tanpa sana, tanpa sana, tanpa kadang, bondo kula, bondo kula ketilaran. Yuk ya. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Yen menungso, yen menungso sampun pejah, semua kita akan mati. Uwal saking griya sawah, najan nangis, najan nangis anak simah, nanging kempal boten betah. Sayyidina Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Ingatlah, saudaraku, senajan berbondong-bondong, morine mung sarung ombong, anak bojo maratuwa yen wis murub banjur lunga. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Yen sowan kang Maha Agung, aja susah, aja bingung, janji ridhone Pangeran, udinen nganggo amalan. Yo, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sekali lagi, yang khusyuk minta sama Allah, minta sama Rasulullah. Mudah-mudahan dengan sholawat ini menjadi wasilah bagi kita untuk mendapatkan ridho Allah, menjadi wasilah bagi kita untuk mendapatkan syafaat Rasulullah, menjadi wasilah kita untuk mendapatkan pertolongan dari Allah, menjadi wasilah untuk memberikan solusi dari masalah yang kita hadapi. Ya Allah, Allahumma sholli wa sallim ala, ampuni kami ya Allah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Kami mencintaimu ya Rasulullah. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Ampuni kami ya Allah. Allahumma sholli wa sallim ala Berikan. Daimatan bidawami. Dosa kami ya Allah, ampuni kesalahan kami ya Allah. Allahumma sholli wa sayyidina Muhammadin. Kemaksiatan kami terlalu banyak ya Allah. Fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Ya Allah, kami tinggalkan anak-anak kami, keluarga kami ya Allah di tempat ini untuk bekerja mencari nafkah bagi mereka ya Allah. Tapi ternyata kami mengkhianati mereka ya Allah. Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami. Jangan tercabut hidayahmu di dalam hati kami ya Allah. Tetapkan akibat Islam kami ya Allah. Sholli wa sallim ala ya Allah Sayyidina Maulana Muhammadin. Jangan hinakan kami fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Saudara-saudara sekalian, minta sama Allah dalam hati ya Allah supaya Allah menjadikan kita orang yang baik ya Allah. Minta sama Allah, minta sama Allah kebaikan untuk kita, kebaikan untuk orang tua kita, kebaikan untuk anak-anak kita. Karena selama ini kita terlalu jauh dengan Allah, selama ini kita melupakan Allah, selama ini kita meninggalkan Allah. Bahkan niat kita dari rumah untuk membahagiakan orang tua kita, membahagiakan anak kita, begitu kita masuk ke tempat ini kita lupa semuanya. Kita mau tidak membahagiakan mereka, kita meninggalkan mereka. Uang yang kita dapat hanya untuk kita foya-foya ya Allah. Begitu banyak dosa kami ya Allah. Ampuni kami semuanya ya Allah. Ampuni segala kesalahan kami ya Allah. Ampuni kekhilafan kami ya Allah. Ya Allah, ampuni dosa kedua orang tua kami ya Allah. Sayangilah mereka ya Allah. Terutama mereka yang telah kembali kepadamu, kami kangen dengan mereka ya Allah. Kami ingin mencium kedua tangan mereka ya Allah. Kami ingin mencium kaki mereka ya Allah. Namun sudah tidak ada kesempatan itu lagi ya Allah. Pada ketika mereka masih hidup ya Allah, kami menyia-nyiakan diri kami untuk berbakti kepada mereka. Belum ada kebaikan dari kami seorang anak untuk mereka ya Allah. Kasih sayang mereka untuk kami ya Allah, tapi kami senantiasa menjadi durhaka kepada mereka, meninggalkan mereka, belum bisa membahagiakan mereka ya Allah. Sampai mereka mati meninggalkan kami ya Allah, belum ada kebaikan dari kami untuk mereka ya Allah. Dan saat ini mereka telah menghadapmu ya Allah. Ampuni dosa mereka ya Allah. Sayangilah mereka ya Allah. Berikan kedudukan yang mulia di sisimu ya Allah. Dan jadikan surga sebagai tempat kembali mereka ya Allah. Ya Allah, ya Allah, berikan kepada kami kebaikan di dunia ini ya Allah. Dengan kehidupan yang layak, ekonomi yang mapan, kesejahteraan ya Allah. Namun bila semua itu belum kami dapatkan di dunia ini ya Allah, berikanlah dalam hati kami kesabaran ya Allah. Jadikanlah kami orang-orang yang sabar sebagai ahli musibah ya Allah. Tidak dengan keadaan ini kami meninggal makanan ya Allah. Jangan sekali-kali ya Allah menjadikan hati kami ini lupa untuk mengingat ya Allah. Jadikan Islam dan iman ini terpatri di dalam hati kami ya Allah. Sehingga satu saat nanti ajal itu menjemput kami ya Allah. Matikan kami dalam keadaan iman. Matikan kami dalam keadaan ihsan. Matikan kami dalam keadaan husna. Amin. Ya Allah. Bersama-sama ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Mudah-mudahan sedikitnya Allah ridho. Amin. Allah memberikan rahman dan rahimnya. Amin. Sehingga sejelek apapun kita di hadapan manusia masih diampuni oleh Allah. Amin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, konsumsi dibagi. Ya. Aku mana tanggal kula kan sholat teng Gunung Pring nggih. Nggih. Nggih kula bukan gitu. Griyane jenengan Nggih. Sok tahu. Semawalan, awan-awan. Sampun, Gus.